lemah linglung jroning protrapku. Ngungak lelakon kang kawuri tuk rikul semono. Kanjeng Rama Dipati maloyo bumi wis surut ing kasedan jati. Kumplang ing kadipaten satemah ndadekake ringkih para kawula lamun toh ora inggal antuk suwi. Yen aku jumeneng adipati teges aku nyalahi marang kodrat mergo durung ana sewu dina suruting swargi Rama. Bingung ya ngene iki terus kepiye? Aku kudu kepiye? Kula ingkang sowan Den Mas. Kula abdi panjenengan Kerti Windu. Gini Kerti Windu. Nggih, sampun kemarin. Sowan ngabiyantara. Menapa? Kula menika kuatos. Rumaos kula panjenengan menika kok kados goreh ing penggalih nglangut tanpa pagut. Lah kula menungka abdi panjenengan lak lajeng kuatos menapa ingkang dipun penggalihaken lak ngaten to. Yen kaya mangkene iki ora kaya gureh pancen gureh kandhane. Ha nggih. Kowe ngerti to? Hingga dipaten Jepara kene. Wektu dina iki kumplak. Durung wae Kanjeng Rama Adipati mloya bumi nggih surut kasedan jati. Kowe ngerti? Para kawula ing Jepara kaya ngopo? Saben dinane mergo padha urip sing ora kepenak mergo kaya dene sapu ora enek suwe kaya dene kutuk ora enek babone. Lah ngaten mawon kok dados penggalian ngantos goreh mil kados pundi. Kok ora bingung ora goreh iki kepiye? Kasunyatane kaya ngene kok kepiye to kowe iki, Paman? Ah menika bab gampil, menggaing kula abdi panjenengan menika gampil. Gampang iki. Monggo kula aturi lenggah kula tak munjuk atur. Aten. Coba pi. Putranipun ingkang Rama, ingkang mijil pambajeng menika sinten? Rak panjenengan ta? Apa jenengan to? Yudhaningrat Yudsun. Raden Yudhaningrat. Menika dados pangeran pati. Kaya ngono kok tetep iku ngopo to? Lah nggih. Lah rumintiring keprabon kadipaten menika lah nggih mandhapipun dhateng panjenengan to, Ndara. Lah ngaten kok dadak kure panjenengan lah langkung gampil menawi badhe madeg dados adipati rak ngaten to ngentosi panguasipun ingkang Rama. Pan. Kados pundi? Iki wong tuwa lho. Kudune genep hitunganmu. Suruting Kanjeng Rama kuwi durung enek 1000 dina. Lamun to aku kuwi
kidul lungguh dampar kencana kursi gading ana ing kadipaten Jepara teges aku gege mongso. Terus piye para kawula endah kaya ngopo lah? Lah nika. Menika kula nika menawi dados tiyang sepuh nggih saged ta paring paprayogi. Menika kula mboten ngajak-ajaki. Mboten ngajak-ajaki. Ning men panjenengan mboten enggal jumeneng dadi adipati, jur kawula mengke busah basah mangke sing kapitunan sinten. Dadi ora kudu ngenteni 1000 dina ya. Mboten. Menapa malih putranipun ing krama nggon. Amengke nek ngantos ngucik. Wong bapak wis mati njur ngucik. Ngucik kadipaten lajeng kadipaten diprael-prael napa njenengan lila ngaten lho. Paman. Kados pundi? Kaya bener kabeh. Sing tak aturake. Yen mestine ingsun kudu enggal jumeneng adipati ning Jepara ing mengkene. Ingsun dadi darbe panguwasa. Ha nggih, wong darbe panguwasa niku iso gawe abang ijoning wong liya ngaten lho. Ngaten. Ampun dingah rimiye. Reh ning panjenengan nika rak sederekipun mboten ingsun yudane ngrat lan cakrane ngrat. Ah, mriko. Dados panjenengan derek pirsa. Kok durung rezeki. Derek pirsa. Lha mbah sing nyatane iki kadang kukur siji kok. Lo. Niki lho mang takon. Mang nyuwun pun mang takon kalih kula. Ing kengrama. Iya. Ing kengrama Malawa Bumi. Adipati Malawa Bumi menika estunipun jauh kalih satunggaling wanita ning kanthi sesingitan. Terus? Nah, menika peputra. Peputra? Apa putra? Duwe putra. Ah, gagah putra dipun singetaken. Nah, sapa kuwi? Namine Wicitra. Lah sak menika dipun gula mentah dening Ki Juru Mandara. Lah ningale. Lah nika dadi tugak kemanjo. Wong kuwi ora darbe kadang, ewe kepengen darbe kadang. Saiki saya maneh. Yudhane ngrat, cakrane ngrat, Wicitra. Remen. Yo, mesti wae aku seneng kok kepiye to. Saiki duwe kadang kok aku kepiye to. Remen iku nek tasih lare-alen, sedang menika sampun akhir dewasa. Sampun pancinipun ngucik warisan. Lah kadipaten menika diprael-prael dadi telu jos pundi? Loh. Ah. Ngono. Anek kula sing dadi pepalang nggih kula sirnakaken iki kula. Kula mboten majak-ajaki lho niki. Dadi Wicitra dadi pepalang kok iki. Sok ben aku lenggah dampar kencana. Bayani kula mboten majak-ajaki lho. Kula mboten majak-ajaki wong tuwa ngajak-ajak elek. Kula niku namung paring paprayogi. Wis. Ngaten. Bener kabeh kandhap. Saiki ing sunta pantun pengarsani kanjeng Ibu. Sesewat sewakan. Ngaten. Enggal ngawontenaken jumenengan mawon. Ngono ya. Nggih. Monggo kula jeraken. Mrika. Mrika. Thank you.
Tono, Nayoko, Miwah Poro Kawulo, Engkang Engri Kalgan Meriko, Ngastreni Badhe Jumenengipun Adipati, Wontening Kadipaten Jeporo, Kulo Minangka Wakiling Keluarga, Nelakaken Panuwun, Engkang Tanpa Upami, Engkang Kaping Kalih, Monggo Tansah Ngunjukaken Puji Syukur Wonten Ngarsa Dalem Gusti Engkang Maha Agung, Engkang Sampun Paring Panggesangan Dumateng Panjenengan Kulo Sedaya. Kanthi menika, inggih rikalenggan menika, wonten ing Kadipaten Jeporo, wonten jumenengan, inggih menika Pangeran Yudaningrat kanthi jejuluk Raden Mas Kanjeng Adipati Yudaningrat. Badhe nyepeng bawat pusaraning adil wonten ing Jeporo kanthi mayungi dhateng para kawula saindenging Kadipaten Jeporo Kanjeng Ibu nyuwun pangestu. Yo nggir, Yudaningrat Ibu pangestoni. Muga anggonira madeg Adipati ana ing Jeporo ngemban bawat pusaraning agung. Dadi adipati kang adil, wicaksana berbudi bawa leksana. Lastariya anggonira madeg adipati, ya nggih. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Dumateng panjenenganipun para sentana layakaning praja para prajurit ing Kadipaten ing Jeporo ing wektu dina iki tak keparangake padha sumewa ing pendopo agung Kadipaten ing Jeporo lan malih dumateng Kanjeng Ibu Joger nyuwun gunging pangaksami wonten ri kalenggan menika kula sampun kepareng panjenengan pangestoni pinangka dados payung agung wonten ing Kadipaten Jeporo Kanjeng Ibu. Lan bali menawi to kula ngemuti dhateng para kawula ing Jeporo saderengipun kula dados adipati bawat kacepeng dening swargi Kanjeng Rama. Kula mangertos menawi wonten ing Jeporo para kawula mboten tentrem manahipun kekirangan sandang, kekirangan pangan. Karena napa-napa peranatan wonten ing Kadipaten Jeporo menika namung miyar miyur. Ingkang gadahi lepat dan inggal kapidono menawi to para kawula ingkang kasansayan boten inggal kabantu nanging benten wonten ing rikalanggan menika kula ingkang dados adipati kersamu piye nggih menawi to dok rikala semana Kanjeng Rama Suwargi menika ngecakaken peranatan gitik sodo sak menika boten wonten ing pendhapi agung dipun sekseni dening para sentana lan kawula
ing mangkinipun kula badhe ngecakaken